Oh. Ayo, ayo diburu sampai kena ayo. Toke galak lho iki ya. Hati-hati lho, keselempik niku. Lemu nuntun piye lho kek mundur jarane seripet awas keblak lho Mbak Yu ayo rasakno kowe ayo rasakno hati-hati ayo ayo kapok ora we ayo arepe melayu nanti we ayo jarane galak-galak rasamu ya apa ya no ya ayo kateko we ayo elek ono ben kutuk ya iki jarane jaran wedok iki ya jarane jereke njaluk ibe ya. Kayak giras yo. Ayo wis kena wis. Celokno Pak Edi ngono ndangan lho. Dak telepono Pak Edi apa kok WA-ne nang wis kena yo. Oso, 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 oso. Iya. Wah. Iki jarane bet sore nyangkruk ning paron-paron iki. Ayo kaya semangat yo. Ayo petole gludung. Yo. Ya, ayo ngono lho. Alah, ayo. Ayo Pak Dika lo. Iki karo serut iki ya. Acul-acul. Ya. Ndang ditoto kek ditung wis genep apa urung iki? Wis genep apa urung? Yo lek wis genep dijak nyambut gawe. Wis kesel ya. Iki wis ora kuat iki, arep ceblok ae lho wisan. Yo, tarik yo. Oh, ditung. Yo, wis enek 100 swidak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 wis genep yo. Yo. Lelo. Linalitat bisa lali saya angel rocek ati
kelewat bocah manis abong kumantil ing padu ing netro poteko sira dimas citra ing janji esake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu bosok ayo
tepuk ami-ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu nona paling enak sedunia mire tahu tempe nak rasane Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut lari-lari tiap pagi jalan jongkok setengah mati Tanjung Perak tepi laut udane teko cah kek piye lho panggunge yut-yut wong aku wedi beh ora delowok tenan cah kek piye lho dong grandong yo Rito hati-hati di nomor indah bawah yo rawe ratas malang utuh yo ini orang bendino ya ayo le awas ngalor idol ya awas awas carane mletik kaduga jangkrik ya Pak iya tur awas udane saya deres Pak iya tur awas idul ketan awas mas ayo Pak Wo hei rokok wayu budaya aja ngono terus kapiye ya dong udan-udan dong Patuak kadiri ayo mlebu kabeh ben ayam rakyate ono apa piye iwak pitan sing segara ya tumandang bangun negara awas waraga turaga wahyu budaya awas aduh piye Pak Wo piye kowe Pak Wo iya nang kene yat yut
Aduh, yo. Piye petole gluduk. Oh. Oh. Oh, awas, Dur. Udah kaya kayak piye to iki? Buri dirok, Dur. Iya, Mak. Ban seguno buri diyot, Bang. Yo, sing ngembok piye kae ko? Awas tutupe to. Tukang gonge kudanan. Awas. Awas, Dur. Kok undak to, Mak? Iya, Dur. Iki mengundan iki lali jopone keri iki, Mak. Iya. Coba nih ketinggalan nang kono, Bang lo. Oh, apa iki kira-kira sing ndur gendeng iki. Iya, sik nyantol. Gak tekan dhuwur iki, Mang. Iya. Po enak bakul pentol. YouTuber klincir iki. Iya, berat. Pak Wol nek go cai payung tenanan lho. Awas. Ya, dijunjung yo. Wes dijunjung ayo. Ayo mulai biar.